puji marang Gusti Kang Suci ingkang mawas kawanasi saking kelas para kancang nyuwun agung pangapungken nyuwun sembar pangapura bilih kirang tata kawan titi saking kula para kancang separa seni malan seniwati seni sandiwara wiramandala dipun pimpin Den Mas Raden Suri sekretaris Sultan Haji Prayono alamate saking Bulak Kecamatan Jati Barang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat Negara Indonesia Raya Merdeka sedaya menyaksikan sesepurung kala lelampahan sariosan waktos telukuni nyuwun agung ing pangapunten susepurung yen wonten grahana ing sasi srengenge kepal lima lintang alit bareng siti sawiji tanah urip mengisun karo sampeyan ben jambayan sampun akhir jaman yen masih tampak moyang-moyangan bebas seni mongklamong bisa pengen urip bebarengan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul gantong royong bebarengan ngrebeng-ngrebeng durung mati sukmanira wis ngelayu
urung mati sukmani rawis ngelayang katon kelun ketinggal sing ketebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semplak ngrawel bropa mencelat ning gange Aduh Gusti kula ning ampun mamaku burung kang mimiku dalan anak sareng seperangkat desaipun sedaya saminyak seni oh ya bapak panitia ibu panitia geding sareng pemuda rungkang kang mirengakeun pemuda rungkang anak ning mimiku hajat sarini sing denok cin semamaku kaji udi oh ya Aramanto minangkani mamaku taman sari dewek sareng kaya denok bunda denok sing 2925 sareng Aramantor ya saking Cigaruga ke keding mama Ica minangkani saking Citra Binong Subang kang ditembangi Mas Giri saking Pesanggrahan Plunggon Cirebon Bok Tuane Rido sing dua bawang merah saking Blangkong oh jaluk bawange kah Mama Yanti kang di jantung keding sareng kang lebih gaul bonda lebih gaul wong mundak jaya aja denok Mama yang anom sareng nok rahel keding ngaturaken matur kesuwun Wilujeng kepangge mali mama yang anom nok rahel ada nu sing Korea Adoni mas kangen absori minangkane saking Cibiuk dewek sareng nok obyek di minangkane saking Bongas Mimi dan Dimas Kudino kiput saking Kedung nang Losari Brebes dewek wong kang paling eman dewek Mas Kudino kiput saking Kedung nang Losari Brebes Mas Kudino kiput mamai Eko mamai Selibos Prasing dua patung pancoran mamai Selibos Pras dewek ngaturaken matur kesuwun cis hidepe cis sareng Mas El mandor pitik kedhi matur kesuwun ya gagel Bapak Jaya ngaturaken matur kesuwun Abi sahel noksel sabos travel sing BST wong dana reja sesam kuning ngaturaken matur kesuwun abi sahel sareng noksal sekdi Bapane Fahri kecipir Blangkong ngaturaken matur kesuwun Dilalipur beri kelipur tanpa lawas tadi kelingan mimiku hajat cerini Kopi saking Bongas Mimedan di Angadoni Mas kangen absori Aramantorias Sulayau au Sorang aya denok bunda denok sing 2925 dalan Mama yang anome keding serang nok rahele keding
Bok tuane rido sing be bawang merah saking Blangko. Mama Yanti kang dijangkung Mama Ica. Papai Ica saking Citra Binong sedulur dewe. Aduh Mama Ica, Papai Ica. Sulayau. Mas Udin nok iput. Dalan. Nok iput. Dalan. Iya, dalannya pengagong. Sepaham. Iya, sawer ya. Ngaturaken matur kesuno kopi saking Bongas Pimedandi. Mamang ekoe gede minang kasih mirengaken. Bapane Fahri saking Kecipir Blangko. Mama kurung kang mimiku burung kang. Kumpal merang sapu joget. Wong demen rasa klesidan. Karuan. Aduh Mas kangen absori saking Cibiuk Adoni. Kang lebih gaul bunda lebih gaul. Kang Aramantor ya saking Cigaruga kedinginan kane sing ngerangakeun. Bapane Jaya sing iman dewe. Mame silipos prasing be patung pancoran kang ditembangi. Mamaku burung kang ngormati. Mamaku burung kang sing ngormati. Mamaku burung kang mimiku we keding. Mamaku burung kang ngormati. Mamaku burung kang sing ngormati. Aduh mamaku burung kang maka ngormati. Bok tuane rido sing be bawang merah saking Blangko. Mamang Eko Mamang Anome gede serang nok rahele geding. Sulayau. Bapane Fahri saking Kecipir Blangko. Mas Udin nok iput. Mas Udin nok iput. Tinang kane konak kane mamaji. Wow. Sesepurung kang pemuda rongkang. Minang kane sing ngerangakeun. Najan dilalipur beli kelipur. Nok Ica mantan tuan rumah. Nok Lisa minangkane mantan tuan rumah dewe. Nok Lisa mantan majikan. Nok Lisa mantan majikan. Sesapune ngaturaken matur kesuwun. Bok tuane rido Mama Yanti kang dijangkung Mama Ica, Papai Ica saking Citra Binong. Aramantor ya saking Cigarugan, Mas Geri saking Pesanggrahan Plumpon Cirebon. Kang lebih gaul geding, kang lebih gaul Mamai Anom nok Rahel Adoni. Mamai Anom nok Rahel Adoni Mas Kakak Absori nok kopi. Mimi dan Dimas Kudi nok iput Mamai Eko. Aja lali selawat.
Kaya nangis sajerone ati banyu mata sampai brebes milih Mas Giri sun kelingan Mas Giri abalan bengi Mas Giri mikiri sang pujangan hati dalan-dalan udah dekat sumpah bola udah dekat rela bagian mati udah dekat penimbang urip orang dadi siji uti dekat limpang ulang kesun uti dekat sing dadi saksi Mas Giri lamun kula mamai anom sulaya janji mamai anom no terakhir kekasih papane pari pujangan ngati orang kuat sun ditinggal kari papane pari suma kakang papane pari sing dadi idaman ora bakal bapane pari sundemen wong liya duh kakang sayang mamai anom ajak ragulan timbang Mas anom kula pasti eman Mas anom sampai akhirnya zaman nokrahil sumpah kula nokrahil rela bagian mati mamai anom penimbang urip mamai anom ora dadi siji mamai anom sun kelingan mamai anom awalan bengi mamai anom mikiri mamai anom sang pujangan hati oh kekasih pujangan hati orang kuat sun tinggal kari cuma kakang Mas Tole sing dadi idaman Mas Tole sing duwe anak lanang saking Blangko Mas Tole saking Blangko Mas Tole ora bakal Mas Tole sundemen wong liya gerimis ning tengah
wengi gawe inget inget kasih kaya dia nok-nok lisan hati cenderung kapiluyu nok lisan teman durung bisa ketepung nok lisan kaya dia nok wis lawas kaya dia nok ranana kabare kaya dia nok bung yang tinggal kenangan nok pikir cerita nok lisan cinta karo dheweke nok lisan pripangan karo nok pikir sirna selawas mas amor senajan aduh sing pandengan mamayan nok rahim nanging batin masih tetep kelingan mamayan nok rahim senajan bisa uluman mamayan nok rahim nanging batin masih nempelin dada mamayan nok rahim cintane kula ora bakal sirna masih kelingan manis meseme kaya kebayang baik ning lewane adoni yang burung keganggu yen mangan kelingan kadang nangis gemuyu dewekan wingi masih sepayung loro waran mamae wingi sekian mung cuma tinggal kenangan mamae wingi saking Cikedung yen turun terganggu mamae wingi yen mangan kelingan kadang nangis gemuyu dewekan mamae wingi kirim salam sing kadowan adoni kanggo ngadoni kang paling eman ngadoni najan ado sing panggonan adoni nanging kaya iringan mas peludi bagian ado sing mangatan nanging parat ning ati sun janji bakal setia ngenteni ini masih sepayung loro waran sekian mung cuma tinggal kenangan adoni sing dadi papai giung kelingan papai giung awan kelawan bengi papai giung wong siji kakang pujangan hati kelingan di waktu zaman semana dodok lorowan bari guyonan mama Iksa ngajak bloli kenang waktu
sejen Mama Ica demeni kula Mama Ica ora kaya bengi Mama Ica ngajak noli kenang wong tua Papai Danis karena cinta Papai Danis mulane maksana cuma pengen janji yang gawe laraning hati Papai Danis sedian wis nyata sampeyan bohongi kula Mama Ica Papai Danis kula ora percaya senajan sampeyan sumpah Papai Danis kula newatir kokatan kaya sing dingin Papai Danis karena cinta Papai Danis korban jiwa aduh kecewa Papai Danis Mama Ica kelingan ning waktu zaman semana duduk luruan bari goyonan Mama Ica ngajan bloli kenang wong tua adoni karena cinta duka